Lanjut. Iku aslinya apa nih aslinya? Hah? Aslinya iku apa? Aslinya apa? Iku akropovik tau apa? Iya. Iya. Be, kita ini be. Lagun ku nganggur. Bikin mereman ya? Lagun ku nganggur kan? Orang mau unggul lah. Bikin mereman. Meremen ya. Hah? Ini pasangkan deh. Di kayak mau tak pasangin kaya banter enggak bikin galak Mas Basir gong itu lu kan marmo lu kan iya ini mau pakai saya kuih lu gitu lah nih udah pak aku udah enggak deh ya meronin yang bisa bambu jem aku anak ini di WA apa seriku. Oke lor, iki test red. Test red, test red apa sih ini? Test knalpot. Test spek. Test knalpot akropovik. Test spek lor. Jenis akropovik apa iki? Test spek lor. Akropovik iki Yamaha R15. Yo nggone kancaku iki nggone Gus Klinting. R15 sing model 2017. Iya, 2017 ya. Movistar. Ya mek lah. Movistar. Lur, lur njak mek. Hah? Lah nang mek. Bojone ning omahku, Sir. Bojone ning gangku, Sir. Enggak wae. Ya wes gitu. Eh paham gak juga aku? Hah? Kedangan profesor. Rungnya pitulas. Minat info lur. Spesifikasinya apa? Minat info. Minat PM. Nak sing R15 sing dhisik iki. Beda lur ya tangkine gak ngene. Tangkine iki utuh. Yo, iki plastik. Tapi gede yo kita ambian lampune lampu depan lur jajono di sisi lain lampu guring ngene yo nak sing dhisik beda lur sing ini diperbarui lur iki lampune jenis LED lain tak jajal kan lur. Jret. Nah. Lur. Ganteng lur yo. Wow. Gonceng no cewek cocok iki lur. Sayange wonge kok ora nyewek ngene. Huh? Movistar. Iki knalpot asline. Iki knalpot asline. Dene gak dipotong. Beda karo mesin Honda ya. Nek Yamaha iki lurus modele. Gulune lurus, lha nek mesin Honda potongan semene. Jadi nek sampemu sampean ganti knalpot grong, yo nyoplok nganti tekan kene, nganti pucuk kene lho, mesin jero kene lho. Iya. Iki jablas rene tok kene lem iki wonge. R15 lur. Duh, tak kano emang tak paten lur ya. Kano lur, jajal lur. Jenisnya, jajal ya. Si.
ambek iku lho ya, nek ngekakno iku nek ngekakno peda motor injeksi ya, misalnya kaya peda lanan iki ya. Nek sapa mau patene cetek mau ya, mukakno cetek. Lah iku tunggu pandome iki nek mlaku lur, serut. Aja langsung mau starter aja. Lampune klip-klip mau enteni mati sik, lagi mau starter. Soale mari apa drop yo. Wis ngono ya. Jajal lur ya. Yo. Lambat, macet, dan ini melakukan kalem-kaleman. Yamaha. Nah, sing R5 lah sing dhisik ra ono lur. Mantap lur, nalpote. Sik duwe lur. Sik duwe. Budak diamuk tanggane lur. Tanggane duwe bayi lur, dia anak bayi. Mribani tanggane lur ya. Oh iya lur, nak nyoplok nalpot. Ndi ding ndi. Lah iki kudu nyoplok iki sik lur ya. Wah nak ora nyoplok iki ra iso ge. Lah iki wis terapno neh lur. Akropovic. Iya Akropovic go sing jenis sapa lur? Awak dhewe iki ya lagi tuku iki. Angger tuku ngono ae. Takok wonge Akropovic didoli siki. Sing penting lak nggrong ya lur ya. Tenang lur, santai lur. Ki hasil jerih payah lur mergae lur. Bergaya tenanan yang niki lho lah, dan pekerjaan itu terasa ringan apabila tidak dikerjakan lur ya. Iku lur prinsipe lur, aja sambat lur, teh santai lur pokoke lur. Tenang lah ngono nak cara wong Jawa, tenang lah. Ana penilik bar. Ya iku kanggo dek e kowe. Iya. Nah, karo bodume ngarepe lur. Pengkolane iki luwih gedhe daripada Honda. Honda sing dimaksud Honda beda lanang Honda CBR. Terus apa nih beda lanang? GSE garang iki gedhe iki lur. Pangkone iki lho. Dene
Movistar. Keren nembe bojo. Iya. Movistar sing dienggo Rossi ora? Movistar cakel. Rossi. Yamaha ya Rossi ya? Yamaha 46. Wongi nganti dungkruk-dungkruk. Wow. Nanti gelimbungan ya. Jagang ya. Lama-lama. Sepuluh menit. Oke lur ya. Wis sik ya iki kontenku ya. Konten natural. Konten elek-elek lah sempeting gawe dhewe lur ya uga njupuk mari kena klaim hak cipta copyright aku wis kapok lur wingi njupuk. Video yo kena klaim hak cipta lur walah untuk pelanggaran ke YouTube aku. Diseneni lur. Wis konten ngene iki konten gawean dhewe lur ya natural-natural lah. Wis sempeting konten gaweane dhewe wis. Ya sing ngono wae ya iki mang review Yamaha R15. Oke lur, selamat aktivitas, semoga sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.